saya terima nikahnya dan kawinnya. Dia setuju rupiah dibinti Bapak Sirwono dengan emas kawin tersebut dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya' wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Para alim, para ulama, para kiai, para sahabat dan kami tadi, Bapak Wali Nikah Pak Supono, beserta keluarga yang kami akan hadirin, Bapak Saksi Nikah, keluarga kemanten putra yang kami hormati, kemanten berdua, Saudara Solihuddin, Nur Hayati, dan Dias Dwi Rubianti yang berbahagia. Syukur alhamdulillahirabbil alamin, tak lupa kita haturkan hadirat Allah Subhanahu wa taala atas rahmatnya hari ini kita bisa hadir di majelis yang penuh kebaikan ini dalam keadaan sehat walafiat. Shalawat dan salam senantiasa tetap tercurah limpahkan pada junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, sebelum prosesi akan nikah dilaksanakan, kita awali acara dengan bersama-sama membaca suratul Fatihah dengan harapan apa yang kita laksanakan ini senantiasa mendapatkan ridha-Nya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sekaligus kita mendoakan wakil khusus kemanten berdua nanti dalam membina hidup rumah tangga senantiasa diberi lapangnya hati, tetapnya iman, selamat keluarga di dunia dunia wal akhirah. Amin. Ala hadhihi niyyatillahi taala al-Fatihah. Amin. Salajengipun dumateng Pak Supono, yeah. Nah, sekali lagi nanti boleh menikahkan, boleh diwakilkan. Wakil lah. Ini kan Dewi. Diwakilkan apa mulu? Wakil. Atau tetap orang ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulo. Kulo. Bapak Supono. Bapak Supono. Pasrah. Pasrah. Wakil. Wakil. Wali nikah. Wali nikah. Datang panjenengan. Datang panjenengan. Pak Penghulu. Pak Penghulu. Kulo aturi. Kulo aturi. Nikahaken. Nikahaken. Tiang jalur. Tiang jalur. Solihuddin Nur Hayati. Solihuddin Nur Hayati. Putranipun. Putranipun. Bapak. Bapak. Muhammad Abdul Hadi. Muhammad Abdul Hadi. Dikantuk. Dikantuk putri kandung kula. Putri kandung kula. Dias Dwi Rupianti. Dias Dwi Rupianti. Sarono. Sarono. Ngangge mas kawin. Mas kawin. Arupi Arto. Arupi Arto. Rp100.000. Rp100.000. Kontan. Kontan. Sampun. Sampun. Angin kula. Angin kula. Pasrah. Pasrah. Wakil wali nikah. Wakil wali nikah. Dateng panjenengan. Dateng panjenengan. Anti ikhlas. Anti ikhlas. Lan rido. Lan rido. Kula trami pasrah wakil wali nikah nipun Bapak Supono untuk menikahkan Solihuddin Nur Hayati dengan Dias Dwi Rupianti. Pak Wali, tanda tangan ini pelan-pelan itu kotak ini gini. Iya, laras. Nah, malis ini tempatnya. Kepleng.
gak kena dicep kurang. Oke. Nah, ini ki. Kena materai. Kena kena. Ampun, pasrah lebih pindah tempat. Awas hati-hati. Sekilo gini. Kecul. Mas, para hadirin kak kalau hormati, waktu itu sih kemantan pergi lagi Mas Hayati Mbak Dea sih. Ibu niati ibadah niki pernikahannya sih, karena pernikahan kewajiban perintah juga amanah. Insyaallah pernikahan itu niatnya baik, lillahi ta'ala, kedari doanya orang tua dan walinya. Yang ketiga, doa restu panjenengan semuanya hadir. Insyaallah kemantan berdua Mas Hayati Mbak Dea sih mintakan Allah untuk bisa membangun serta mewujudkan rumah tangga yang baik, rumah tangga yang diri dari Allah, jadi keluarga yang bahagia. Niat itu ibadah, baca basmalah. Bismillah. Aku lupa lihat apa yang terlakukan. Nawal kafur rohim, baca istighfar dan syahadat tiga kali. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 La ilaha illa wal hayyul qayyum. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Nusiku wa nafsi wa iyaya bi taqwallah faqad faza man taqwa izzawjuka alama amrallahu bihi min imsakin ma'ruf aqsitu kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Ya salihutin nur hayati bin Muhammad Abdul Hadi angkahtuka uzzawajtuka diyas dwi rupianti binta supana maulia biha alladhi wakalani bimari khamsami ati alaf nabiya. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara salihutin nur hayati bin Bapak Muhammad Abdul Hadi, engkau saya nikahkan dan engkau saya kawinkan dengan diyas dwi rupianti binti Bapak Supono yang sudah mewakilkan wali nikahnya pada saya dengan mas kawin uang Rp500.000 tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Dias Dwi Rupianti binti Bapak Supono dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. وجمع بينهم في Assalamualaikum.
jalan berarah, temuimu di syurga. Terima sembah sujudku, terimalah doaku. Terima sembah sujudku, izinkan ku bertaubat. Maulana ya Maulana, ya Samyo du'ana. Maulana ya Maulana, ya Samyo du'ana. Maulana ya Maulana, ya Samyo selalu mencintamu, menyayangmu.
datang pun tiba kata pepatah. Ku butuh cinta, kamu pun datang aku bahagia. Pernah merasa sakitnya cinta hati kecewa. Lalu kau hadir, aku terlena tiada berdaya. Layang-layang kini mekar kembali, kau siram dengan cinta sepenuh hati. Ditinggal nikah, ku lepas dengan ikhlas. Gantinya kamu ikhlas membawa berkah. Gawe rupi te hingga bubu sing
Surya Ban Elin. Elin Saulin. Iya, Mas. Nuwun kawula nuwun. Kasugengan kawilujengan kabagas kasarasan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula saha panjenengan sedaya ingkang satuhu dahat kinurmatan para pepunden sesepuh ingkang sampun rawuh kebak kawruh pantes paring pituduh Bapak Ustad Ibu Ustadzah ingkang kula tuhoni dawuh pangandikanipun keblating manembah dateng ngarsa dalem Gusti. Ugi bapa saha ibu ingkang satuhu bagya mulya. Ari ingkang sampun pinilih dinten ingkang sampun katetepaken. Pepunden dalem ingkang mangku gati panjenenganipun Bapa Supono sekalian Ibu Rupini. Netepi darmanipun sepuh Hamiwaha ingkang putri Mahargya Siwi handhaupaken putrinipun ingkang paring asma Kusuma Ayu Deas Dwi Rupianti ingkang sampun pinanggih kalian jodhonipun priya bagus ingkang dipun tresnani asesilih Rokomas Solihuddin Nur Hayati putra Bapak Muhammad Abdul Hadi miwah Ibu Senima ingkang pidalem saking tlatah Sri Gading Ngoro Mojokerto. Kita dherekaken adicara pahargian pawiwahan ngantos paripurnanipun adicara. Nuwun kawula nuwun. Anyaryosaken kawontenanipun tlatah Pungging Mojokerto. Wahe kwadi doso purwa midra lodra kaping sasra bawana. Kawistara saking mandrawa katingal saking katebihan. Sang mustikaning pawiwahan Sri Atmaja pinanganten putri. Mijil saking sasana mayang arum panti busana. Mencorong cahyaning pindho sang prameswari noto kadya dening sang widodari Batari Suprabo sarwa pantes anggenipun ngrasuk busana ngadi sarira paes wadana lumampah alon lampahipun kinapit dining ingkang Rama saha ibu dasar pinanganten putri wiwit alit dipun gulawentah dining Rama ibu sekadahipun kawruh tata krami ilmu agami pramila pantes bilih pinanganten putri dadosa wanudya kang utama pawestri kang utami rinten kelawan dalu anggenipun manembah ngibadah dateng Gusti Allah sambating busana anggembo busananing prameswari noto mencorong cahyaning risang kaki Prabu Gatutkaca Arimbi Atmaja Bima Putra Bapa Supono miwak Ibu Rupini hawit kalenggahan menika sampun jangkep nindakaken jejibahan minangka tiang sepuh handhaupaken putri katresnanipun bedol kembar mayang kapasraken wujud Sekar Adi Kalpataru ingkang kadamel saking janur kuning
pramila pinilih janur kuning sinorotan cahya cahyaning Gusti Allah paring pepadang dateng sang pinanganten anggenipun mangun bali wisma. Tentreming swasana wahyuning judo ingkang tumurun wimbuh wahyuning katentreman. Rapala jiniro kabeh tuwi tatarono kalaning boyo pindo moyo pindo jenar sengkalanya argo dedak dali katut kaca nyirnakaken sekathahipun bebaya wonten margi. Sampun samapta gati sawego ing diri kita dereaken kawiwitan lampahipun manten kakung kairing sholawat nabi kita waosaken sholawat nabi kadi atur Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Volume musik ditambah mas operator. Kadereaken adicara panggih kairing unglipun gending kebu giro. Sampun dados katetepanipun Gusti Allah ingkang manggaken lari kekalih wong ayu Deas Dwi Rupianti dalah wong ganteng Solihuddin ingkang sepisan katindakan adicara tukar kembar mayang pramila sinebut kembar mayang kembar menika padha padha tresnane padha kekarepane manunggalaken niat tekad lan kajat mangun bali wisma. Sekar mayang ingkang dipun asta dening Jejoko miwah kenyo sakembaran kembar busanane kembar dedeke ya kembar yuswane jumangkahipun suku saking pinanganten sarimbit tempukipun catur netro catur papat netro mripat babar daya katresnan kumlawe astanipun pinanganten samya balang gantal kedadosan saking godhong suruh ingkang lininting cinancang benang lawe pramila pinilih godhong suruh lumah kurpe seje nanging menawi dipun gigit padha getire bingah susah badhe dipun lampahi sesarengan pinanganten putri ngaturaken bektinipun dateng wong ganteng Solihuddin.
Sigra pinanganten putri lenggah anjengku wonten sangarsanipun pinanganten kakung dumawah titi adi coro wiji dadi sigra pinanganten kakung ngidak tigan sanalika tigan dipun idak pecah pecahipun tigan menika pralambang pecahipun kadewasan kandhutanipun pinanganten putri enggalo kaparingan kanugrahan putra putri ingkang soleh dipun basuh sukunipun manten kakung dening wong ayu Deas Dwi Rupianti pratondo Deas Dwi Rupianti jejeripun tiang estri swarga nunut raka katut kedah ngabekti mituhu sakatresnan inggih menika wong ganteng Solihuddin paripurna kabasuh sukunipun pinanganten kakung giya pinanganten putri dipun jumenengaken adicara junjung derajat mulyakaken gesangipun pinanganten putri junjung dhuwur derajate kulawarga sembah jaja pinanganten putri jumangkah midri ingkang garwa ambal kaping 3 lon-lonan anggenipun jumangkah midr jagat kanthi paring gegambaran senadyan to midra sejagat pinanganten putri mboten badhe saged manggihaken wong ganteng tanggung jawab paring katresnan lahir batin amung kejawi putra bapa Muhammad Abdul Hadi saha ibu ingkang paring asma Raka Mas Solihuddin Nur Hayati dasar pinanganten kakung satrio bagus pidekso krenggo dening busono blangkon pinarodo awim bui kawi bawaniro sampun paripurno anggenipun midr jagat lari kekalih dipun papak dening ingkang romo ibu perkawis wonten omah-omah amrih karembuka kanthi weningipun panggalih kadosa keluargi ingkang adem kados dening ademipun toya ingkang dipun unjukaken mempelai berdua diberi minum oleh ayah dan bunda menggunakan air jernih dengan harapan masalah di dalam keluarga senantiasa dimusyawarahkan menggunakan hati dan pikiran yang jernih sejernih air yang diminumkan sinengkepan kain sindur padhe kagendong kaboyong tumuju bapak mung bisa nuduhake dalan sing bener kanggo gayuh kamulyane wong omah-omah ngger niatono ngibadah yo nak niatono ngibadah nyenyuwun pitulungan nyenyuwun kekuatan marang Gusti Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim ingkang rama jumangkah wonten ngarsa menggah ingkang ibu jumurung wonten pungkur tutwuri handayani gendok cahayu ngerca bagus rino lan wengi sampean tak dongaake opo sing kok jaluk diijabah dening Gusti Allah dadi rumah tangga sing adem ayem nganti kaken-kaken ninen-ninen ingkang romo ngrumini lampah prapteng sasono wini sudo minggah dateng sasono rinenggo kami sampaikan selamat datang segenap keluarga besar dari Ngoro Mojokerto terkhusus keluarga besar dari Sri Gading kami persilakan untuk menempati tempat duduk yang telah disediakan prapteng sasono palenggahan romo ibu dalah sang pinanganten lari kekalih dipun lenggahaken wonten pangkonipun ingkang romo sisih kanan soho keri mempelai berdua didudukkan di pangkuan ayah di sisi kanan dan kiri badhe dipun raosaken bobot timbangipun lari kekalih katresnanipun bapak soho ibu
dateng putra sarimbit padha tresnane boten benten bentenaken kekalihipun kagulawentah amrih dados kulawargi ingkang langkung berkah paripurna timbang pangkon manten sarimbit badhe kalenggahaken kawisuda dening ingkang rama. Dibacakan doa dulu Bapak Supono sebelum mendudukkan putra-putri panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa barakalaika wa jama bainakuma fi khair. Dadi rumah tangga sing kebak berkah barokah barokah. Monggo dipun lenggahaken ing cahyaning sang pinanganten mencorong kadya lintang daru mencorong tejaning pindo lintang daru bebasanipun kami sampaikan selamat datang sekali lagi sugeng rawuh keluarga besar saking ora kawiwitan lampahipun adicara guna tampa kaya sang pinanganten kakung jengkar saking palenggahan badhe nyuntak beras kuning cinampur arto receh ingkang badhe kaparingaken dateng garwa katresnanipun panjenenganipun Den Ayu Deas Dwi Rupianti mempelai putra menuangkan beras kuning yang dicampur uang receh ke pangkuan istrinya. Grodok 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 lancar rejekimu wong gandeng lancar nyambut gawemu kayane diparingake sing wedok disimpen sing gemi nastiti ati-ati teliti pandai memanajemen keuangan keluarga. Wujud guna kaya badhe dipun aturaken dhateng Rama Ibu minangka dharma bakti putra dhateng sudarmanipun utawi dhateng tiyang sepuhipun. Kenduk cahayu nggonmu omah-omah rejekimu turah-turah kena kanggo tuku lemah lan sawah ngibadah menyang Mekah lan Madinah. Amin Allahumma amin. Bayem rine ayem atine ketan puluane keturutan kekarpane Bapak Supono kagungan putra mantu ganteng gati nang wong tuwa. Amin Allahumma amin. Seragame abang-abang moncer tanda bahwa berani, merah itu adalah berani, berani untuk mencintaimu sayang. Ayo kak, rodok serong didik kak, lu gue kak. Ambil piringnya kak, dulangan bojomu nduk. Mas manten pegang piring sekarang, yes. Mbak manten yang nyuapin, dulangan bojomu nduk. Alhamdulillah, saling mengisi, saling melengkapi, saling bekerja sama, pegang dagunya, ditemok janggute. Alhamdulillah, es podo cintane. Gantian sekarang dok, Mbak Deas yang pegang piring, masnya yang nyuapin, dulangan bojomu mas, lesu ketok mas, diudek piringnya. Nah, tangan kanan pegang sendok, yang tangan kiri pegang dagu, ditemok janggute sing wedok. Rutuh ae segone temenan wis. Pak Supono sampe melok mangap-mangap temenan. Bareng-bareng bareng.
ginanjar tresno saking Gusti Allah. Wujud katresnan dipun jagi dipun rungkepi. Berikan ke kembar mayang. Kalajengaken adicara unjuk Tirta Nugroho. Tirta wis ngarani banyu Nugroho kanugrahan saking Gusti Allah. Aja royoan bener, ayo royoan salah. Alhamdulillah, kembar mayang adep nang kamera iku duarep, Kak. Nah. Sampai melok ngelek idu sing iku kembar mayange. Adep kamera e. Seruput-seruput-seruput, Mbak Deas ngelak oleh braikit subuh lali gak diombeni karo priyase, temenan. Ampun, kelak Mbak Dias ketok ya. Manten kita sore ini cantik Bu Ina. Manten kakung ganteng. Pepunden kang sanyoto, ridanipun Gusti Allah gumantung tiang sepuh pramilo sonten menika. Deas kadherekaken wong ganteng Solihuddin sowan nyuwun pangapunten dhateng ibu. Ibu kepunden dalem Deas nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Mungkin Deas sering membuat hati ibu kecewa, Deas sering membentak ibu tak sengaja. Deas mohon maaf ibu, pangestunipun ibu dalem suwun ibu. Dongaaken Deas anggenipun mangun rumah tangga dipun ridani Allah. Tak syukur kabeh tu soluputmu. Pandang wajah ibumu nak, peluk dan cium pipi kanan kiri. Dongane wong tuwa cahayu banyu mili. Genduk cahayu. Kekadangane ibu sesadarane ibu besok yang ibu wis sepuh. Sing Jawa sing kati yondo marang wong tuwa. Cilik tak gedhekake nalika isih bodho tak sekolahake. Sowan dateng panggonipun bapak. Bapak pepunden dalem katresnan saking bapak. Deas namung saged matur nuwun dateng bapak. Dereng saged bales daya jasa-jasa panjenengan dan tak mungkin bisa terbalaskan oleh Deas. Deas nyuwun pangapunten ridanipun bapak. Deas suwun pangestune bapak banyu mili genduk. Dipandang wajah bapak dan ibu, dipeluk cium pipi kanan kiri, doakan sehat supaya bisa mendoakanmu setiap saat, menemanimu, menyaksikanmu sukses. Momong putra putri sehat terus untuk ayah dan ibu. Pangestunipun panjenengan dalem suwun. Dercah bagus mrenio putrane bapak. Ger rungokake welinge bapak. Sampean dadi gantine bapak lan ibu. Ger siji welinge bapak, aja nganti kok kuciwani. Jangan engkau sakiti hati putri bapak. Aja kok cidrani yo ger cah bagus. Bapak percaya sampean tanggung jawab. Sampun dicium pipi kanan kiri, dipeluk. Nah, sampun Kak Deas dibantu berdiri oleh Mas Solihuddin. Kami persilakan untuk kembali ke tengah. Alhamdulillah, semakin mantap di dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Ketunggon wong tuwa sekarune kinanti ridho saking tiang sepuh. Sampun paripurno, kami mohon waktu mempelai berdua untuk menata hati, menenangkan diri. Dikarenakan tangis haru ada di pelaminan, maka dari itu sebelum kita laksanakan prosesi walimatul arus, kami mohon waktu untuk mempelai berdua menenangkan diri, menata hati. Kami mohon waktu, nggih.
terima tamu yang berseragam setelah ini naik. Persiapan, ayo agak merapat ke sini. Siapkan sendalnya untuk naik setelah ini foto. Agak dipercepat. Khawatirnya nanti dolek-dolekan gone setelah acara. Ayo. Mohon maaf keluarga besar dari Ngoro, kita nikmati suasana kegembiraan, kebahagiaan di kawasan Pungging Mojokerto. Pasang senyumnya Mas Manten, sudah Kak. Yuk. Oke, gambar mayang naik. Bapak Ibu Sokibul Haja bisa turun. Turun. Sakit bersalaman kali pengiring saking Ngoro. Monggo. Kembar mayang duduk di samping kanan dan kiri. Terima tamu turun. Gatut Koco berpamitan. Ayo 1-2 menit selesai. Sageng para rawuh sampun paripurna. Adicara panggih pinanganten katutup. Sang Kaki Prabu Gatut Koco nyuwun pamit. Mojosari. Nggih. Ngaturaken gugeng panuwun kawiwitan kanthi atur salam pakurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah ala nikmatillah la kaula wala quwata illa billah mabadu. Ingkang satuhu kinurmatan para pepundhen sesepuh, Bapak Ustadz Ibu Ustadzah sedaya kemawon ingkang samya rawuh. Alhamdulillah kunjuk syukur ngarso dalem Gusti, monggo adicara ingkang kebak berkah. Kita wiwiti kanthi maos surat Al-Fatihah kanthi nyuwun ridho saking Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Allahumma amin, mugi kanthi waosan surat Al-Fatihah sedaya kaparingan lancar. Ikang dados hajatipun Bapak Supono miwa Ibu, Gusti Allah paring ridho. Amin Allahumma amin. Kadherekaken dicara salajengipun waosan ayat suci Al-Qur'an, waosan ayat suci wahyuning Ilahi dumateng ingkang sampun kajibah. Maosaken ayat suci kula sumanggahaken. Sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sampun mausaken ayat suci Al-Qur'an yang telah membacakan ayat suci, semoga dengan pembacaan ayat suci tadi menjadikan manten berdua di dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Allah senantiasa melimpahkan perlindungannya, memberikan rahmatnya, segera dikaruniai
putra-putri yang soleh dan solihah. Amin, Allahumma amin. Segenap keluarga besar dari Sri Gading Ngoro, Mojokerto. Ugi keluarga katresnan saking Pungging Mojokerto. Kita dherekaken adicara salajengipun tanggap wacana sambutan saking wakil keluarga besar Sri Gading Ngoro dumateng sesulih atau wakil saking Bapak Ibu Besan ingkang badhe masrahaken manten putra, mempelai putra kepada keluarga besar Bapak Supono. Kami persilakan untuk memberikan sambutan yang pertama, sambutan dari keluarga Sri Gading. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu shalihat wa bi zikrihi tanazzalur rahmat wal barakat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad mithahi bi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli zarratin alfa marrah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ma'asyiral hadirin, para bapak, para ibu sedherek sedaya ingkang mulya, dumateng para ustad, para asatid, asatidah, para sepuh lan bini sepuh ingkang tansah kawula hormati. Wabil khusus dumateng sahibul bait utawi tuan rumah ingkang berbahagia, wabil khususil khusus, lebih khusus malih dumateng manten kenkali ingkang sangat berbahagia. Alhamdulillah kula lan panjenengan saya sonten menika angsal rahmat taufik saha hidayah saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan saged sareng-sareng hadir dalam acara resepsi pernikahan antara Mas Muhammad Solihuddin kalian Mbak sinten Tias Tias Mbak Tias Bu Mbak Tias titik-titik muka apal jenenge. Sebenarnya kula gak tau kenalan aja nih. Ya, ingkang sangat berbahagia. Niki adalah suatu keuntungan kula lan panjenengan saya kebahagiaan sebagai manusia. Sing kaya kala wau sing sampun di waosaken ayat Al-Qur'an sing insyaallah kurang lebih ana sing artine ngeten. Menungsa iku asline mek siji. Yeah. Waktu niku Nabi Adam alaihi salam niku diciptakan dening Allah Ta'ala terus dilebokaken swarga. Ternyata swarga niku ijen Nabi Adam alaihi salam. Jare Gusti Allah didelok-delok Adam iki rupane kesepian. Nah, Nabi Adam kesepian. Akhire digaekno diciptakno sing jenenge Ibu Hawa. Sing keluar, sing metu teko tulang rusuke Nabi Adam alaihi salam. Nggih. Terus sampak lahir teko Nabi Adam alaihi salam, terus sampe dinikahaken wonten swarga dening Allah Subhanahu wa taala. Mangane dadi ular-ulare menungso mesti nek kemanten iku mesti enak. Mesti lek gak ono pasti kudu di anak-anakno. Lek gak apik pasti kudu di api-apikno. Krana apa? Krana asal mulai kemanten iku adalah teko swarga. Masih pakaian ngene iki. Lek bendina kate pakaian ngene. Nggih, okay? Masih Pak Besan niku wau, masih jasan. Gak kira menengko sore dicoplok ngono. Iki lho kemanten. Sing intine menungso niku lek ijen pasti kesepian. Nggih pas, pasti munan. Sinten mawon? Mangkane sing jomblo-jomblo niku sing jaga-jaga. Nang nango golek, Cuk.
jodoh. Jemputen jodohmu. Krono apa? Wong Nabi Adam, ya Nabi, ya Rasul, iku pun kesepian. Apa maneh? Sing menungso biasa kaya kula sampean tola-tole ngono. Kaya kaya napa? Tola-tole kaya bi, kaya bidu. Eh? Iki menungso lek ijen mesti kesepian. Nah makane Mas Solihuddin jemput jodohne ternyata ono nggih Bung. Kloyokan kula ngetan mulai biyen punan. Mula ngetan ngalor ngidul. Ternyata sing cocok ono nggih Bung. Nggih Bung. Lah ngledek. Jodohne ono nggih Bung. Supaya napa? Supaya minimal mboten kesepian. Nggih, mboten kesepian. Terus dan iku critane, intine insyaallah ngoten nek kepengin sing dawa ya ngaji yo, mboten ngaji mriki. Nggih. Kula terusaken teng mriki kula selajenge mewakili rombongan pengiring kemanten saking Sri Gading, Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto. Koyok wado, nggih, tapi asline cedhek. Cuma beda kecamatan ngoten tok. Niki anggenipun rawuh dan mergi panggenan mbok menawi wonten napa mawon ingkang kering cecek datang mana sohibul bait utawi tuan rumah utawi masyarakat sekitar kula mewakili rombongan pengiring nyuwun agunge pangapunten dateng panjenengan. Ugi ngaturaken jazakumullah terima kasih ingkang kathah ganti kelawan sambutan ingkang sae ingkang napa sampun disuguhi dicepaki napa mawon ingkang sae kula mewakili rombongan ngaturaken matur suwun sanget ingkang kathah. Ingkang terakhir kula mewakili sang besan nggih menika Pak Muhammad kalian Ibu Senimah anggenipun masraken ingkang putra ingkang ganteng kaya Arjuna. Nggih, niki ingkang nami Solihuddin supatoso dianggep napa dados putranipun piyambak artonipun dalam rangka membina rumah tangga mbok menawi wonten kurangi wonten kelintu utawi salah melangkah niki supaya diarahaken ingkang sae. Kraten apa pancene secara syariat mantu niku status adalah disamakan kalian putra piyambak. Pancene nggih. Dadi maratuwa hormate anak lang maratuwa niku wajib kaya wong tuane piyambak. Aja sampe akeh sing kedadean sing napa ana sing arep anake cuma maratuwane gak arep. Ayo Mas nang anu nomo mane sambang. Ayo Mas nang bongging napa? Nang bapakmu ta. Utawa nang makmu ta. Dudu setelah napa? Apa qabil dunikah wa tazwijah bil mahril mazkur, maratuamu adalah ibumu. Bapak maratuwa adalah bapakmu. Dadi taat lan hormate wajib padha. Aja anake arep maratuane gak arep. Ana awang bongi ngono iku. Ana tak kira-kira. Nggih, mosok kathah. Nggih. Lek genggen kula insyaallah ya ana, tapi ya gak akeh. Tapi ya nek siji ya kliwat. Nggih, akeh sing ngoten supaya diketahui bahwa kedudukan anak mantu kalian anak piyambak niku sami. Nggih, dalam perlakuan masih dadi anak nggih ngono hormate kudu padha dateng tiang sepahe. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, kula kinten lek kata-kata utawa dawa pengiringe mesti ngeru nggih, krana nek wis ngene iki biasane senengane manten boten suwe-suwe sakjane nggih, engko balu wis mlebu seneng sing suwe berduaan seneng sing suwe lek ngeten niku ono apa bentak-bentak non niku kadang kudu pipis kudu napa waduh suwe ini celak kudu mlebu lah niki makane kula mboten panjang-panjang kula sing terakhir atas nama pribadi ugi atas nama napa Bapak Muhammad utawi Ibu Senimah ugi atas nama wakil rombongan saking Sri Gading mbok menawi wonten salah kula matur utawi lepat kula matur kula nyuwun agunge pangapunten dhateng panjenengan sedaya akhirat
billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepundhen dalem ingkang sampun paring pangandika saking Sri Gading Ora. Katampiyo atur pasrah menika kala wau kalian sesulih saking Sokibul Hajjah ingkang badhe dipun sesulihi kalian pepundhen kula panjenenganipun Bapak Ustaz Poniman kumateng panjenenganipun dalem sumanggaaken paring pangandika ugi mangke dipun suwun mimpin tetungo wonten pungkasanipun adicara Bapak Ustaz dalem sumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ingkang rawuh kata, nggih, sing pitanten iki tak sing jawab ya. Kula baleni malih ya, nggih. Nggih, jake napa tambah barokah ngeten Pak Bu nggih. Nggih, ngapunten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyina wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama sesepuh nisbah dusun bungin anggrumati, dumateng para bapak, ibu utami ini pengiring saking keluarga mempelai putra ugi berhormati, dumateng Sokibul Hajjah Bapak Supono ugi berhormati mboten kusupen, dumateng mempelai berdua pada sore hari ini yang sangat berbahagia sekali. Pertama-tama monggo sareng-sareng ngelahirkan rasa syukur dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, balik-balik ngucapaken alhamdulillahirabbil alamin kanthi kula lan panjenengan sedaya sanunten miyatasi pinaruman rahmat taufiq dan hidayah saking Allah sehingga saged rawuh saking Sri Gading nggih. Dimugi mriki mungkin dalam keadaan sehat dan afiat. Salawat dan salam tetap katur danten junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring margi saking betan kebatilan menuju margi ingkang hak menika tuntunan syariat agami Islam. Nggih mboten sanes mugi-mugi kerawuhan kula lan panjenengan sedaya sonten menika dicatet kalian Allah dados amal ingkang saleh masyarakat fi dini wa dunya wal akhirah. Nggih jenten tuwasi nggih sari saking Sri Gading dumugi mriki nggih. Bapak Ibu ingkang hormati kula wau sampun nggih dipun kata ingkang dipun sampaikan nggih masalah napa nggih nek ningali masalah nika sejarahe Nabi Adam kalian Ibu Hawa. Anjane ngoten nggih. Nanging ngene mriki wa min ayatihi an khalaqal lakum min anfusikum. Memang Allah menciptakan berpasangan untuk menika akan membina rumah tangga sehingga ya tafakkarun bagi orang yang berpikir. Ngeten nggih. Ya eneke mboten nek rumah tangga niku nggih akhir dados cek tenang berpasang-pasangan. Kalau apun sabun tidak akan anjani Nabi Antan bonten gini, okay? Napa gini syurga niku mikir Kau malik kudu Allah takut apa iku akhirnya. Kalau balik ini ya akhirnya oh balik njaluk pasangan ini ibu awan iku makanya gini meriki wawu amin ayati an khalaqnaku min angpusikum ajwa jalitaskun wa jala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Allah menciptakan untuk berpasang-pasangan. Mas jenengan nek pun sampun bira tambah insyaallah Mas hidupe akan tenang ya. Niku bisa sekolah cuplakan setunggal akhirnya membuka pintu rezeki ya. Ampun gopo nggih sing bucang-bucangan sing dereng simah
Nggih, juga kula nggih dereng. Kula dongaaken pisan nggih. Nggih, pun gopo gak iso ngingoni, nggih. Oh, barokah mantun Rabi. Soalnya mboten barokah napa? Mbak akhire mboten males nyambut gawe nggih. Mboten males. Gue kan nyambut gawe mau napa bojo kula ngoten nggih. Nah, kono wau sampun dipun pasrahaken kula trami dengan secara terbuka dohir maupun batin dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Dan mudah-mudahan dengan kedatangan keluarga baru kok paling giling ya nih mas anu ta fultase mudun tak iki nggih. Nah, dengan kedatangan keluarga baru mudah-mudahan keluarga Bapak Supono semakin barokah nggih, barokah rezekine, barokah umure nggih nggih setunggal kemawon. Dan mudah-mudahan masih tadi wau panggilan iki sinten mas? Ya Mas Salahuddin, Wonakuddin. Oh nggih, mboten beto anu niku napa nggih. Nggih. Hanya doa kita mudah-mudahan akhirnya membina rumah tangga kalian. Kula manggil niku Mbak Dewi nggih, Dewi. Insyaallah niki bingen nggih santri kula nggih. Nah, ngoten nggih. Mudah-mudahan anggenipun bina rumah tangga tatas rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Setiki mawon kula nyuplik nggih, masalah laki-laki dan perempuan kula punjutaken ngene Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Nggih. Seorang laki-laki dan perempuan bagaikan baju atau bahkan selimut untuk menutupi aib kekurangan masing-masing nggih. Nah, Mbak Dwi, Mas nggih, Mbak Menawi, Mbak Dwi ada kekurangan, gak iso masak tak apa, gak usah diomong. Ya. Bareng ngoten Mas niki nggih ngoten, kaya nemek didi misale nggih. Wis gak usah diomong nang jopo-jopo Mbak Dwi nggih. Nah, niku hunna libasul lakum wa antum libasul lahun untuk menutupi kekurangan masing-masing. Insyaallah. Oh, to nggih. Ingkang terakhir nggih. Bau dipesan nggih, mboten usah jare dereng insyaallah enten dereng salat asar nggih. Nah, ngoten nggih, ingkang terakhir kita doakan lagi donga malih nggih, ingkang rawuh insyaallah lebih dari 40 orang niki nggih. Nah, insyaallah ngene kados nggih, doa 40 orang seperti doanya satu wali. Padahal niki 80 orang. Niki mriki sing kathah niku wali murid, wali santri nggih. Sing kathah insyaallah mriku wonten ngene ya ini mriku kelbu wali. Nah, doa kita insyaallah pada sore hari ini akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, kita doakan lagi mudah-mudahan anggenipun Mbak Dwi dan Mas Nokludin ana Kudin nggih dados matangga ingkang barokah. Bu, Pak, kula terakhir niki nyuwun dongane niki sing sing intine nggih, mudah-mudahan menjadi rumah tangga ingkang barokah. Barokah umure, barokah rejekine, barokah anak putune. Akhiripun mangke dipuritkan ana dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Ana dina wa ana kuninatin syarika al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf ya. Kula tingali wau pengantene istri ngantuk ngeten wau nggih ngeten nggih karepan insyaallah kula lirik ngeten wau. Apa man jauh suwe aku ngantuk baik ngoten ya. Ing tahan kreatif kula tutup kalian doa ngoten nggih pun disyafati kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ridha ta'ala al fatihah taladin anta ani wa ni madu bani wa radhani min khususan jasati badukan panjenengan Allah nyenari doa dina wa la kuniatin sholika al fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubani waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin
Allahumma shalli ala Muhammadin sholatan dujina bil afali wal afat wa taqdilana ya Allah biya bil hajat wa tudahna biya min jami syai'at wa tarfa'una bi inda gala darajat wa tubina syurugayat min jamil khairati fil gayati wa batan inna kana kuli syai'in qadir. Allahumma rabbana taqabban wa tuba alihna inna katawabur rajim. Allahumma gfirlana dunubana wali walidayna warhamakama rabbayana syagira. Barakallahu laka wa baraka alika wa jama'a bainaka fi khair. Barakallahu laka baraka alika jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka baraka alika jama'a bainakuma fi khair. Allahumma inna as'aluka al-hudaa wa tuqa wal afa wal ghina wal istiqamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Firidallahu ta'ala al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekali lagi mohon maaf ngapunten sanget nggih. Kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustaz pepunden kula saking punging ngaturaken agungipun panuwun. Alhamdulillah sampun paripurno adicara resepsi walimah wonten sonten menika kangge salajengipun bapak saha ibu. Dipun sumanggaaken tumuju dhateng sasana boga. Kami persilakan menuju ke meja hidangan untuk acara resepsi walimah kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Se você jura ya hai mana kismat ki lagi ro se mile tum humko bane naseeb se jura ya hai maine kiru se teri mohabbat se saansein mili hai sada rehna dil mein kareeb hoke mile ho tum humko bade naseebon se churaya hai maine kismat ki lakeeron se mile ho tum humko से चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से Oh,
Anugerahkan ku
There's some things that are meant to be, and that you make him better me. Every day I love you. I never thought that dreams came true. Thank you.
tindakmu.